Halo ayo ya yo bocah sing ana ing pawiyatan sing SMU. Wis udakara wis meh rampung. Somben bablaske ana ing Si Surakarta Hatine. Hei, dari kancaku iki. Ya, Kang. Somben ada aku, sak kelas ya. Au. Bagong iki. Sak kelas ya. Facebooknya pira nomere. Ya. Elok nganggo banget. Yo, ken rodok gumyak, rodok semanak. Diurutake. Nduk Lina, wareng Abiwantara ing panggung. Yo, sepate jo. Nduk Lina. Nggih, Mas Bagong. Nggih, dereng ngantuk nggih. Mas dereng. Iki ana panyuwun tak wacane dhisik, Nduk. Oh, nggih, monggo. Nggih, menika dipun tujuaken kepada Ketua PKB Kabupaten Magetan beserta seluruh kaderipun. Oh nggih. Menika selamat dan sukses untuk PKB Kabupaten Magetan, nggih. Menika saking kula Ketua DPD Partai Perindo Magetan Haji Sunardi SHFM Haji Gaul nggih. Matur nuwun ngersakaken lelagon Aja Lamis. Mas Alek kula nyuwun lagu imbang ana katresnanku. Wah nggih. Nggih, ingkang nyanyi Mbak Lina nggih. Dari
Pak Imo, Pak Kiran. Matur nuwun. Ya Nduk, iki ana panyuwun Nduk, imbang ana katresnanku. Oh nggih, imbang ana katresnanku. Monggo. Digarap mumpung nika kadang-kadang pangesti sanega ingkati. Mengke Kang Ratno kalawan para kadang-kadang mengke tetep minggah sasana manggung, ya. Ya, Cak, yatur iki, Cak. Saben dina piye katresnanku mongko nikmat
Setiaku nganggo suwi. Wis diaturake kelawan genduk linah. Nyuwun. Arga kaya ngapa? Iki tak suwun ketuane. Inggih menika wau. Saking PKB Kang Ratno kepango minggah sasana panggung kan. Bapak kalian Mas Otong. Cok, sepote cok. Yuk, tak Kang tak. Yuk. Monggo Kang Ratno kenangan minggah wonten ing panggung paring panglipur para miyarsa ing saorka Allahumma amin Kang Ratno datang wayangan ki dalang alek insyaallah Pol, pelong. Alhamdulillah. Lek ngempet pirang-pirang dina. Matur sembah nuwun sedaya kadang Nggih. ingkang tansah hanggung kuyung. Nggih, hanyang kuyung. Hanyang kuyung suksesipun pagelaran Ringgit Purwa Sedalunata. Nggih. Alhamdulillah. Mas Otong kula saestu niki jauh-jauh dari Jakarta Ketua Mercy LSI Indonesia yang menjadi harapan kami dan guru kami di Magetan. Bisa suksesnya acara ini, insya Allah kami juga berterima kasih kepada Dinas Perhubungan yang memfasilitasi tempat. Dan tak lupa dalang ini kondang ya Kang Petro, Kang ya, jenenge ya Kang Ratno. Dalang ini jenenge Alek mudah dicerna. Gampang diingat. Gampang diingat. Kayak ya biasane ki orang ngene iki kok ya bayi. Alhamdulillah. Insyaallah kula nyuwun dumateng sedaya warga ingkang rawuh empun saged supen binjing masih dalam rangka kegiatan tasakuran Nahdlatul Ulama Selamatan Nusantara Sedekah Bumi. Mugi-mugi berkah sedayanipun kagem masyarakat Magetan. Amin. Katuran rawuh wonten Gor Ki Mageti. Nggih. Insyaallah tumpengipun 1926. Jan luar biasa. Ini insyaallah pertama di Magetan. Mas. Dan pertama juga PKB insyaallah ikut ngluri-ngluri budaya Jawa. Amin Mas, amin. Mugi-mugi tetap berlanjut nggih Mas. Amin. Pertama kalinya PKB menyelenggarakan kegiatan Ringgit Purwa Sedalunata. Injih Mas, injih. Iki umpama Mbak Yu Petro. Nggih. Iki mesti didelok Mbak Yusri ning dalem iki jane. Nggih no. Iki pamane Mbak Liae, Mbak. Dibaturi aku jane. Ya, Mbak Lia. Pangapunten, Mas Otong monggo. Nggih. Mboten kata lumpen Mbak Pak Lia Haji. karo Monggo. Mbak Ayu dari Piyai kali ya, Piyai. Pak Haji Wakil Ketua DPRD Kabupaten Magetan Yo. senantiasa Salam, Cok. menemani kami. Monggo, Pak Haji. Haji, ya. Nah, iki dulur-dulurku cepaka pine sepuh karawitan saking Tanjung Sari. Mas No, matur suwun tasih Kang Rawi.
ijo-ijo. Ijo ki anyep, Anyep, sedep. ayem. Niki wau ngendikane Mas Sotong, pupuk organik asli Magetan. Tenan. Ayo, Mbak. Magetan niku potensi kok, Mas, potensi. Jakarta luar biasa. Mbok pilih benjing di Betoten Jakarta, Pak Otong. Nah, niku wau pun dirasani Pak Menteri nggih. Nggih. Dalang cilik kok yo apik temen to. Oh, cilik. Ah, Enten sebagian sing gede lho niki. dalang lokalan kok ya dewemes men to. Ini alhamdulillah murah meriah. Nggih, nggih. Cocok le regane to, Pak. Nggih, kula Cocok Mas Otong. Monggo dipun garap sayang menawi sayang Jawa. nggih. Yo, diatake sayang. Diwarai ya Mbak Lia ya. Nggih. Yo. Tetap sayang pada PKB. NU, ya. Ya. Iki makasih sound system Nusantara Mas Kalur. Apa kabar? Lama sudah kita tak berjumpa. Ku harap kau baik selalu, bahagia di hidupku, walau jauh di sana. Ku tahu kau merindukan aku seperti aku Sayang wis dadi pepesti aku lan sliramu ra bisa nyawiji nanging rasa tresno iki sing ning jero ati ora bakal lali tak coba tresnaku mring sliramu rapi to tresnaku mring sliramu ulang rungokno najan mung sedelo lagu iki tak gawe mung kanggo kowe ulang rungokno najan mung sedelo lagu iki tak tulis mung kanggo kowe tak cocok tresnamu ning sliraku rapi to tresnamu marang aku ser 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 Mas Otong.
iki pamane sitok engkas noleh ora? Bareng. Aku mang dirasani dulur-dulurku saka Genjeng. Nggih. Saka Belu Gunung, sing etan-etane saka Waru. Nggih. Kelangan. Kelangan. Tapi kelangane apik lho ya. Oh nggih. Kelangan sing elek-elek. Nggih. Dek ayu diratani enggak ada. Ngoten nyanyi. Wis ben pisan diborong liyah. Oh, Ora apa-apa. Nggih. Hah. Engko sing ayu iki bagiane Mas Otong saka Jakarta. Sesuk wis wayahe kondurne Jakarta ya ta. Ben digawa pupuk organik asli Plaosa. Oke. Nanti ninggali pupuk napa ninggali napa Pak? Yuh, kuwi pirang tronton nek ngedone apa-apa. Riko wis sing ana digawa wong liya. Selawase ya mong Amerika, tapi kok di ceritane wis beda saikine
Matur nuwun. Matur suwun Kang yo Ratna. Cangik pangapunten anu yo Petruk digabunge. Terima kasih. Matur suwun niki Nggih. sekalian badhe pamit. Oh, ngene. Insyaallah mengki nek sesuk anu tumpenge sing rubung apa. Ah, nggih. Anu Kang Pripun? Kang Otong nggih kajeng singgah. Nah, monggo sepindah mawon Pak Oto. Monggo. Wis, ayo iki berkah pangestune mumpung urung budal teko Jakarta. Tebih saking Jakarta, Ah. Pak Otong. Saestu pun to. Mbah Haji Jainuddin, Nggih. matur sembah nuwun. Abaipun kirun wau pun kuntur nggih. Sampun sedaya. Ando Ayu Matur kawan suwun. do Nur Hayati parek mingga sasana panggung. Sepote sing ganas Mas Edi. Yuk, sepote Mas. Mas Otong binjing menika biyai Jakarta, menika badhe wangsul dateng Jakarta, tartamtu naik kereta malam. Anu niki ngobong ati suwatene Oh nggih. Mas. Ngaturken apa, Pak? Ngaturken apa, Dok? ngobong ati. Ngobong ati. Ya. Ngobong ati. Oke, kelaturaken Mas Narko Leo. Toko Mas saking Tangerang. Kali Pak Lurah nuwun. Dahno kulit. Mas Pratama, Bro. Ya. Saiki ngobong ati.
padha cilaka akeh sewu Asik. Matur nuwun. Nganggo sedulur-sedulur mah. Sing bakuna tapi kewajiban dina semengko. Lho, lah kae Ndara Wirawan kok. Samara pamoring sukma Sina swaya winahya ing asebing Sinimpen talenging alebu Kakang Antasena Yayi Irawan ana apa Yayi Tak elingake Kakang Antasena aja tumbak cucukan dina semengko Aja mbukak marang wadining liyan bebayan tak ora prayoga. Kabeh menungsa kuwi duwe kamardikan mara dina semengko. Perkara iki aja nganti teka punden para Pandhawa. Padha wae Kakang Antasena kowe gawe dadaning memala. Di aku iki mau kakangmu, aku iki mengelingke marang Kakang Antarja. Tindak tanduk sing ora prayoga kuwi kudu diilangi. Aja nganti miyur adeking Kakang Antarja nggone bakal nyengkuyung marang Kakang Gatot. Kakang Antasena. Dina semengko gelem ora gelem Kakang Antasena kowe kudu bali marang Jangkar Bumi. Karepmu aku kon bebarengan Kakang Antarja murungake nggone bakal Kakang Gatot Winisuda kadya senopati. Gelem ora gelem kaya mangkono. Yen ngono kowe kepengin jarak karo kakangmu. Ya. Yen pancen kowe kepengin jarak upama Mas aku kepengin ngerti lelerane. Upama Ndok kepengin ngerti dadarane. Ayo, joget tak kendangi legane atiku. Mati.
Ayo. Pak taker marus dina iki kowe. Ayo. Kowe mungsuh aku eling kae. Aku iki sedulurmu, dulur-dulur piye? Ora manut aku lakon mati. Kae eling. Hei. Wah. Woi. Wah. Hey! Whoa! Whoa! Hey! Anane wong nyunaluhung talopo korang kuling eling salat tapi iko Kakang Mas Antasena Yaya Bimanyu wonten tinimbang